Aduh, Cynthia rek. Please, ya Allah, rek Jakarta. Iya, amin. Dulur wae sing kangen karo Cynthia. Ibu dek bayo enak bojone. Iki tak lebokno aku, tak lebokno anu lho. Ya anu lho. Hari ini mau Atene mau syuting Road TV episode nggak tahu episode piro lagi. Lagi di Vision Vista, lur, telur. Guyu erek. Triklef, thank you Triklef. Thank you Bang Agung. Dan kali ini Road TV featuring Cynthia. Weh, buat dulur-dulur sing kangen karo Cynthia. Mari kyo, rek wis ngene kan. Saya memakai sepatu dari Exodus 57 produk lokal Malang. Thank you Exodus. Grebek Cynthia. Nah, halo. Siapa kabarnya? Cynthia rek. Ya Allah, rek Jakarta. Rek Bondowoso. Rek ya apa sehat ah? Sehat-sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Sini di Jakarta ta? Tapi mulai ini preliminasi loh, gua perkuat. Balik nang Malang apa? Mbok ada nanti. Iya, amin. Amin ya Allah. Ambil apa? Sik golek. Kangen rek. Ya Allah. Suwi gak ketemu. Lah sing tahun ini lebaran iku ketemu gak sih Mas? Sing ndek kene. Gak yo. Gak. Gak yo ambek Mas. Lantung ambek Mas Pak. Yo aku nek dijak. Gak sampean gak ono. Oh, yo apa sih? Karo kita nih Pak Ir. Kusul nih Malang. Jam 7. Teko? Bondowoso. Nyampe kene jam 11 lho ya apa sih? Padahal wis ana tol durung to? Tol to sih. Iya. Ndak ngomong ngene lah. Tak susul gawe helikopter ta. Kangen rek ya Allah. Iki kok berarti balik Malang? Balik Malang Sedino. Oh. Surabaya. Surabaya. Malang Sedino terus Jakarta mana? Iya, iya. Aduh enak rek. Ya wis, Lur. Iki enten ana wis episode sing kangen dulur-dulur wis sing kangen karo Cynthia. Wih. Dreng, saya tak gelon. Ting, inga-inga ting. Adegannya Cynthia wis mari, wonge selake susu mule. Kangen Malang rumane. Iya. Kalau apa sih penting mampir masih sediluk ya. Sering aku mampir. Tapi nang ngono rejo to. Memang entok. Juang stabil. Lho aduh. Aku tadi ketemu ambek iku tapi dhek lagi mudik kaya enak bojone. Iki tak lebokno aku, tak lebokno anu lho. Ya anu lho, apa kon ngomong jong stabil nah apa ya? Apa? Ndak sensor ndak. Emang guys, kon rasa-rasan jong stabil. Berarti kan aku sing eling jong. Oh iya. Kamu ate babaran bojone aja digudho ya rek sano. Kapan? Ya kamu ya perang aktif ya. Ini asli. Apa deh kalau dari satu kota ke kota lain terus? Iya ya. Poncel ya ngono iku, ngomong aku yang ngono. Bareng Mas hari ini. Ya wis, WA ayo. WA ndi jalan nomor tak WA nak mbuh ales. Rut dari bare. Iki sampean WhatsApp penting. Ini ambek iki. Oh iya ta. Lek bentar aja aku lah tahu iso. Ya jadi iso. Ayo. Ayo poncel iku.
Aku yang gak tahu ketemu Bonjang. Gak tahu sepisan. Gak tahu sepisan. Tahu sepisan aku kayak ketemu Bonjang tahun ini.